saged nindakake salat maghrib kanthi berjamaah niki nikmat ingkang luar biasa. Dados nikmat niku mboten mung sekedar angsal arta kathah, angsal duit pirang-pirang mboten, tetapi termasuk kenikmatan nggih menika ketika seseorang saged melaksanakan ibadah niki nikmat. Mergo saged mangertosi tujuan piyambake diciptakake Gusti Allah. Tujuane ken ibadah. Tiang urip nalikane ngertos tujuan, ngertos piyambake niku kudune kepripun, niki satu nikmat. Dan miturut Imam Ibnul Qayyim nate ngendikaaken ingkang garis besaripun nggih menika termasuk balak, termasuk bencana, termasuk adab nggih menika seseorang lalai kalian kewajibanipun, piyambake justru malah tebih kalih napa sing diperintahke tetapi mboten merasa. Jadi adoh kalih Gusti Allah ning ora krasa. Niki merupakan siksaan. Siksaan arupa ingkang menimpa tenggene hati seseorang. Hati seseorang lali oleh Gusti Allah, tebih oleh Gusti Allah ning ora krasa. Niki adab niku sebenarnya. Lah adabe secara hakiki le ngrasakne benjang menapa nggih, benjing dinten kiamat. Ketika wonten akhirat piyambake lagi ngrasake ternyata dhisik wis melenceng saka dalan sing bener, wis adoh saka dalan sing bener ning mboten krasa. Naudzubillah min dzalik. Pramila para Bapak Ibu, kita ati kita niki gampang lali, gampang mboten kelingan. Kita disyariatke supados sering-sering tenggene majelis taklim kangge mengingatkan kita panjenengan sedaya saking tujuan kita hidup wonten nggih alam dunya niki. Dan alhamdulillah kita wonten mriki saged nindakaken kajian rutin setiap malam Rabu kanthi menika materi Riyadhus Shalihin. Dan insyaallah mengke kita selangi membahas tentang kitab akidah rumiyin, karena akidah niki penting. Akidah niki merupakan pondasi kita dalam beramal beribadah. Ditampa napa mboten, sah napa mboten ibadah kita niku gumantung keyakinan ingkang wonten ngen ati kita. Ketika keyakinan sing enten ngen ati kita niki mboten bener, amal ibadah sebanyak apapun sak katahe napa mawon ternyata mboten ditampi kalih Gusti Allah. Kamangka padahal kita panjenengan sedaya urip enten ngen masyarakat ngeten niki, khususipun kita tiyang Jawi niku keyakinan pola pikir niku pasti dipengaruhi kalih lingkungan lan budaya. Sedangkan lingkungan budaya niki para Bapak Ibu bermacam-macam, beraneka ragam. Enten sing niku sae mboten bertentangan kalih syariat, diteruski mboten napa-napa. Tetapi ketika enten mriku bertentangan kalih syariat, maka nggih keyakinan sing mesti kita yakini sing diajarke Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena benjing enten alam kubur niku sik ditangletke man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Sapa pangeranmu, apa agamamu, sapa nabimu, mboten apa budayamu, mboten. Ternyata mekaten para Bapak Ibu. Pramila pentingnya kita mengki belajar tentang bab akidah. Insyaallah mengki kita kedepannya membahas tentang bab akidah. Akidah kita nggih rukun iman, nikulah akidah tiyang Islam. Nah, sameneika kita membahas tentang kitab Riyadhus Shalihin rumiyin, nggih menika dumugi bab napa bab mujahadah nggih, adab mubadarah napa pun dugipun tinika. Bab al-mubadaratu ilal khairati. Bersegera untuk mengerjakan kebaikan, hadis 91. Nek ngen kula 91 mungkin enten beda cetakan 92 napa 91 nggih 91. Qala al-muallif rahimahullahu taala, penulis Imam An-Nawawi ngendikake wonten hadis 91 al-khamisu, maksudnya hadis ingkang kelima, an Anas radhiyallahu anhu anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam, saking Nabi saat temene Nabi sallallahu alaihi wasallam akhadha saifan yauma Uhudin. Nabi pernah nyepeng pedang nalikane perang Uhud.
Faqala lajeng Nabi ngendika may yakhudu minni hada. Nabi nawake teng ngene sahabat, sapa sing gelem nyekel pedhang iki? Tegese yo dienggo perang. Katane. Fa basatu aidiyahum kulla insanin minhum. Terus kabeh manusa wekdal semanten para sahabat sami menawarkan diri. Kula Nabi, kula siap Nabi. Kula siap gunakake pedhang niku. Yaqulu ana, kula Nabi. Nah, terus Nabi nambahi melih, kala faman ya'khudhu bihaqqihi. Terus sapa sing gelem nekake hake pedhang iki? Mendatangkan haknya pedhang tegese digunakake nggih perang tenan, nggih nglawan tiang-tiang kafir, tiang-tiang sing boten Islam sing merintangi Islam. Fa ahjamal qaum wekdal semanten terus sami mendel, wah iki dikeki pedhang ning kon perang kon mateni wong sing merintangi Islam. Nalikane perang Uhud wekdal semanten pas peperangan. Faqala akhire Abu Dujanah ngendika tengene matur tengene Nabi. Faqala Abu Dujanah ana akhuduhu bihaqqihi. Piyambake matur tengene Nabi. Nabi kula Nabi siap mendatangkan hae pedhang niku wau. Akhire fa akhadha fa falaqa bihi hamal musyrikin. Dal semanten Abu Dujanah mendhet pedhang niku wau lan piyambake perang melawan tiang-tiang sing boten Islam, tiang-tiang sing merintangi agama Islam, membela lan mateni tiang-tiang musyrikin ngeten. Nggunakake pedhang niku wau mateni tiang-tiang musyrik. Saking hadis niki Bapak Ibu saged kita ambil pelajaran yen menika hubungan kalih bape al-mubadaratu ilal khairat, bersegera di dalam kebaikan. Jadi ketika enten satu kesempatan berbuat baik niku ndang gage dileksanake. Mboten ngende-ngende, mboten menunda-nunda. Karena kita mboten retos. Umur kita niku benjing tesik napa mboten. Pikiran kita niku benjing niku rubah napa mboten. Ngeten nggih. Kadang menungso nggih ngoten nika esuk tempe sore tahu. Adoh banget ngeten nggih. Tahu. Ini malah deling kita dari tahu malah. Nah dari tempe bosok ngono malah cek sok kena tinggi. Jangan nggih damel napa nika sambel tumpang. Wong tiyang Sragenan mriko lak senengane ge sambel tumpang. Nah tempe dari tahu niku lak ngerubahi ado eram gitu. Lah maka para Bapak Ibu kesempatan napa mawon dalam kebaikan kita pendet ampun menunda-nunda. Umur kita mboten enten sing ngertos benjing tesik napa mboten, pikiran kita, kondisi kita pripun benjing mboten enten sing ngertos. Mila para Bapak Ibu kesempatan napa mawon entah harupi ibadah, zikir, sedekah, membaca Quran, ngaji, belajar ilmu agama, niki ketika enten kesempatan kita mendhet. Mboten menunda-nunda dan mboten ngending-ngending. Enten sebuah riwayat hadis Allahu a'lam hadisnya sahih napa mboten ikmal lid dunya ka'annaka ta'ishu abadan wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan. Minimal niku ngendikani para ulama nasihat kata-kata mutiara. Pun ngertos artine? Ikmal lid dunya ka'annaka ta'ishu abadan. Bekerjalah untuk dunia seakan-akan kamu hidup selamanya. Tegese ketika kita ngejar dunia niku dina iki kok urung kasil, sesuk ije enek wektu, sesuk neh ra apa-apa. Tidak perlu ente mriku getuni nemen-nemen nalikane gagal dalam urusan keduniaan, masih banyak kesempatan. Kita mboten parang berlarut-larut ketika gagal mendapatkan keduniaan. Hidup kita seakan-akan panjang. Tapi wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan. Tapi beramallah ngamalo kanggo akhirat kaya-kaya sesuk wis mati. Tegese tiyang niku nek merasa sesuk wis mati le ngamal ngibadah sregep, ora menunda-nunda. Kaya dene tiyang-tiyang sing enten Nusa Kambangan mriko. Sinten? Tiyang-tiyang sing terponis atau terpidana hukuman mati ngoten nggih. Niku wis ngerti seminggu kas 5 dina kas arep di eksekusi mesti mboten leha-leha dek, mesti dadi wong sing soleh tenan, berusaha berbuat baik walaupun tadi ya mungkin punya dosa, tapi Allah Maha mengampuni. Ngibadahi tenanan kita nggih. Dadi tiyang sing
betul-betul cedak kali Gusti Allah. Bahkan saking pemerintah juga biasanya sekitar berapa bulan niku ajeng dieksekusi niku dikarimi napa? Nek cara wong Islam nggih ustad ngandani gen istilahnya enten mriku donya iki wis rasah terlalu dipikiri banget golek sangu nang akhirat kono. Betul. Tiyang nek wis ngerti wah sesasi kas aku mati, seminggu kas aku genah mati. Ngaten kita nggih. Maka tenanan utawa sesuk wis arep dieksekusi. Lah maka piyambake pasti tenanan leng ibadah. Lah kita panjenengan sedaya para bapak ibu kita toto hati kita ya seakan-akan kita sesuk niku mbuh ijik mbuh ora. Sehingga kita mempeng tenang. Kados tiyang enten mriku ajeng mempersiapkan perjalanan nek sesuk wis genah arep mangkat niku ya kawit sakniki pun toto-toto nggih napa mboten. Pengumuman nggih benjing enten gen RW-ne Pak Pardi dijak piknik teng pundi Pak? Umpama niki. Umpama piknik teng Parangtritis. Tekan sakniki mungkin pun toto-toto sesuk sing arep digawa napa ya duit sing jelas ngene. Kanggo duit ya repot nggih. Nah niki maka ibarat ngoten. Orang ketika pun mau budal tengene perjalanan pasti sesuk nggih toto-toto tenan kawit sakniki. Hadis berikutnya para bapak ibu nggih menika hadis saking Zubair bin Adi kala saking Zubair bin Adi piyambake ngendika ataina Anas bin Malik radhiyallahu anhu fasyaqauna ilaihi ma talqa minal hajjaj. Aku pernah moro nyanggone Anas bin Malik. Anas bin Malik niku sahabat termasuk sing umure panjang. Umure panjang karena didongake kalih Nabi miturut riwayat umure panjang. Anas bin Malik niki sampai nemoni kepemimpinane Muawiyah, Yazid dan seterusnya. Sampai nemoni kali sing jenengane Hajjaj bin Yusuf. Hajjaj bin Yusuf niku seorang gubernur sing kejam. Luar biasa kejamnya. Dheke nyanti-nyanti gawanane Al-Gulju. Nyanti-nyanti gawanane pedang. Sing ra manut karo dekne pateni ngoten mawon. Dheke khutbah umpamane ngene ten masjid. Satu ketika dheke khutbah kok enek sing izin ngoten mawon. Wah, iku wis ngalamat mati niku ngoten mawon. Ngeten. Oh nggih. Kejam sekali Hajjaj bin Yusuf. Kejam. Lah mula Zubair bin Adi niki pradul kalih Anas minangka sesepuh minangka sahabat nggih. Enten mriku pradul curhat bahasane cara sakniki mengadukan tentang kekejamane Hajjaj bin Yusuf dan mestine ngaten. Saged kita contoh tiyang niku nek enten masalah urusan napa mawon marane tenggene seorang ahli ilmu, tenggene seorang ulama, jaluk petuah, jaluk nasihat. Nah terus Anas justru enten mriku ngendikake ngeten, faqala enten mriku Anas ngendikaken isbiru fa innahu la ya'ti 'alaikum zamanun illa walladzi ba'dahu syarrun minhu hatta talqau rabbakum sami'tuhu min nabiyyikum sallallahu alaihi wasallam. Anas ngendika sabar. Sebab zaman sing teko kuwi luwih elek daripada zaman sing wis kelewat. Zaman ki sangsaya nyang rono, sangsaya elek. Mula sabar sampai ketemu karo pangeranmu. Nah, kalimat iki aku krungu sangka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis riwayat Bukhari. Tegese para bapak ibu teng Anas bin Malik kon sabar, enek pemimpin sing kejem sabar. Sabaro eneng kono ora perlu memberontak, karena memberontak nanggone pemimpin niku madharate luwih gedhe. Luwih-luwih pemimpin niku wau muslim dan menegakkan hukum-hukum Islam niku haram untuk diberontak, untuk digulingkan kekuasaane. Dan niku wau nomor kalih menggulingkan penguasa niku dilarang enten ngene Islam napa madharat dan manfaate ya luwih akeh madharate. Ngeten nggih. Mafsadah maslahate ya besar mafsadahe. Karena nek pemerintah penguasa niku pasti duwe alat ingkang lengkap, perangkat-perangkat ingkang lengkap. Nah, seorang rakyat apapun pemimpinnya, kondisinya ya sabar.
ndongake ngoten nggih. Mendoakan muga-muga pimpinane ya dadi pimpinan sing adil, duwe pimpinan sing saleh sehingga saged pangerten karo rakyate ngoten. Karena dilarang memberontak niku, mafsadahe luwih gedhe mekaten. Lah, tiyang nek sabar kalih kedzalimane pemerintah nggih, enten mriku saged benjing ketemu kalih Gusti Allah, angsal swarganipun Gusti Allah. Ngeten. Jadi kaya guyon ini kok besok ki nek wong mlebu surga iki jalur sabar, jalur didolimi pemerintah. Dolimi wae. Nah niku enten mriku enten benjing niku ngeten nggih. Nah, iya. Pemerintahane dolim wae ya niki sabar saged penting sabar nggih pun piyambake angsal rahmat saking Gusti Allah. Hubungan kalih bab para bapak ibu nggih menika kita naminipun berbuat baik niku ya perlu perjuangan. Perlu perjuangan enten mriku dan sabar. Sabar. Ditenani, ditekuni nggih. Ngaten ditekuni. Dan boten parang enten mriku sampai piyambake boten purun berbuat baik karena suatu kondisi. Mungkin kondisine berat terus ora gelem sabar, mboten parang. Walaupun to sabar ki jane ya abot. Ning para bapak ibu kan tetep sabar perintahe. Sabar niku nek enten ngene Islam mboten enten batese. Mula kleru nek wong ngomong sabar ki ya enek batese. Niku ya jane ora bener. Sing bener ya sabar ki terus. Karena Allah Rasul merintahke kan sabar niku terus. Isbiru ngeten sabar sampai hatta talqau rabbakum, sampai mati, sampai ketemu pangeranmu. Sabar ki sampai mati, mboten enten batese sakderenge meninggal. Niku perintahe Gusti Allah ngoten. Mila para bapak ibu, nggih kita ndang cepet-cepet berbuat kebaikan, ndang enten mriku menetapi kebaikan walaupun apapun kondisinya. Nggih. Apapun kondisinya. Ulama ngendikaken al waqtu saifun illam taktuha illam taqo ta'uha bisolihil a'mal dhahaba ilaika fala bila faidatin fala rohata lil mu'minin duna liqa'i rabbih. Wektu niku kaya dene pedang, nek ora iso nggunakake mbalah kebeler, nek cara wong Jawa kebeler, kepotong dhewe. Mila wektu niki kan nggunakake kanthi memperbanyak amal soleh, berbuat baik. Ampun sampai wektu niku hilang dengan kita tidak mendapat apa-apa. Wektune entek kita mboten entuk napa-napa, rugi niku. Mila lerene wong iman ki nalikane wis ketemu kalih Gusti Allah. Dados wektu niku modal utama tiyang ternyata. Modal utama. Mula sampai enten surat Al-Asr Allah bersumpah dengan demi waktu asar. Karena waktu niki minangka modal utama tiyang iman, tiyang Islam. Nek ora iso nggunakake wis dikeki modal Gusti Allah rugi. Contone kita niki lho. Sedina dikeki wektu 24 jam. Kira-kira nggih ibadah niku enten sing 10 jam ngoten napa mboten? Wah, mabah. Enten. 5 menit. Ya umpama salate niku 5 menit. Turune 9 jam, ibadah sak jam, sisane nggih urusan dunia kabeh ngeten. Maka sebenarnya para bapak ibu kita urusan akhirat kali dunia niki iji oke urusan dunia ini ternyata. Nggih mboten. Ngeten. Terus urusan dunia ini luwih akeh. Mila wektu sing diparingi Gusti Allah, modal sing diparingi Gusti Allah niki nggih ya nggih ampun kita sia-siakan. Nadyan sejatosipun tesih kathah urusan dunia nih. Mila para ulama maringi wejangan ya nalikane urusan donya karo akhirat kuwi luwih akeh donyane ya iso-isone urusan donyamu kuwi niyatono ngibadah. Niyatono nggih nglancarke ibadahmu. Nggih contone napa? Nggih kita turune 9 jam niku wau. Diniati tilem niku wau dingge gen sehat, gen engko iso salat tahajud. Turu ki gen ku iso awake seger engko nek ngibadah gen trengginas ngoten nggih. Golek rejeki nyambut gawe dodolan apa mawon diniati kanggo ibadah. Oh aku
nyambut gawe niki nggih golek rezeki nggih nafkahi keluarga nggih kewajibanku lan ku kena dienggo infak sedekah. Nah niki diniati ngoten. Sehingga para Bapak Ibu, aktivitas kita niku enten nilai ibadahi, mboten ming 100% urusan dunia, enten nilai akhirate lah ngeten nggih. Ngeten. Walaupun mboten urusan ibadah 100% ning enten nilai akhirate. Niku wau wejangane ulama, kegiatan aktivitas kita urusan keduniaan niki kita niati ibadah. Aku tak nyambut gawe engko menawa yaitu rezeki, untuk gajian kena tinggi ngelancarke ibadah. Aku tak golek duit ya minangka kewajibanku engko nggih ngupeni anak bojo. Lah ngoten nggih. Nah, ngoten. Iku gen entuk ganjaran dadi ngibad kerjane iki engko entuk nilai pahalane. Berikutnya ketujuh, hadis saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi ngendikaaken badiru bil a'mali sabaan. Cepet-cepet to ngamal sadurunge ketekan 7 perkara. Sadurunge ketekan 7 perkara ndang cepet-cepet to gage-gage yo beramal. 7 perkara niku napa mawon? Nah, Nabi ngendikake nggih menika hal tamdiruna illa faqran munsian au ginan mutaqiyan au maradun mufsidan au haraman mufnidan au mautan mujharan mujahazan au dajjal fasyarru ghaibin yuntadharu au sa'ah fasa'atu adaha wa amarru. 7 perkara niki nggih menika Nabi ngendikake mergo awakmu kabeh iki ora ngenteni sesuatu. Nggih menika kecuali enten mriku tekane kemiskinan ingkang melalaikan. Hal tamzuruna illa faqran munsian. Artine ndang beramal sadurunge ketekan kemiskinan, kefakiran sing melalaikan. Mergo wong ki nek wis miskin ya kadang niku repot areng ibadah niku. Ngeten nggih, repot areng ibadah niku. Kadang dijak ngibadah kok ngibadah Mas wong aku ki mangane repot ngoten ngene. Ya tapi jane kudu ngibadah sak iso-isone. Tapi kebanyakan kefakiran niku melalaikan. Mula enten riwayat hadis ngendikake kadal faqru kufran. Meh-meh wae kefakiran niku saged ndadoske seseorang kufur. Karena nek wis fakir repot urusan dunya lali kalih kewajibane. Au ginan mutaqiyan utawa ketekan ngene iku sugih duwe kekayaan sing wakeh sing mengakibatkan seseorang sombong. Nek wis kadung sugih akhire lali kali Gusti Allah. Dhisik pas duwite pas-pasan ngoten ya ora pate aneh-aneh. Bareng duwite akeh iki aneh-aneh mawon gitu. Sampai lali kewajibane. Au maradon mufsidan utawa lara sing ndadoske rusak piyambake. Tiyang nek pun lara ajeng ibadah kadang repot wong sok ngerjakne kewajibane we mboten saged secara normal salate men kalih lenggah kalih berbaring. Au haraman mufannidan utawa enten mriku ketekan sing jenengane masa tua sing melemahkan pikiran. Nek wis tuwa lemah pikiran sak fisike areng ibadah repot. Au mautan mujahizan utawa kematian gitu sing enten mriku datang begitu cepat. Kematian sing teko dadak gitu. Awid dajjal fasyarru ghaibin yuntadharu utawa dajjal sing seburuk-buruknya yang ditunggu nek ketekan dajjal niku diceritake kalau rumiyin pun gitu nggih. Dajjal niku nek teko fitnahe luar biasa. Ngaku dadi pangeran, akeh wong sing kepincut, akeh wong sing melu terpengaruh. Napa enten to Mas, wong kok percaya enek sing ngaku pangeran kok gelem percaya. Lah sakniki enek wong sing ngaku dadi malaikat wae duwe pengikut tok. Nggih mboten? Ngaku dadi nabi men ya duwe pengikut. Mosok nabi jenenge Musodek. Ngeten nggih.
Ditangkep polisi akhirnya ngeten nggih. Ya, diinterogasi polisi sedina ngeten nggih, ngelak njaluk ngombe, Pokari Sweat. Mosok Nabi kekurangan ion. Kan ora cocok ngeten Nabi kok kekurangan ion. Njaluk Pokari Sweat. Wah, iya, duwe pengikut iya ngoten niku. Enak sing percaya. Ana pemilih dajjal sing biidznillah atas izin Allah dikai kesaktian-kesaktian, mendatangkan kekayaan-kekayaan ngeten nggih. Sing gelem melu sapine, ternake, napa niku sawahe berlimpah. Nggih, manak pirang-pirang ternake, panene berlimpah, sing ora gelem dadi miskin. Bondone ilang kabeh. Mula Nabi pesen enten riwayat hadis nalikane krungu dajjal teko wis pokoke sing duwe wong wedok, duwe anak wedok, duwe bojo, bojone dikereng ngene nggon ngomah. Tipi-tipine nek iso pateni wae didol ae tipine ngene. Kena aja krungu kabar tentang dajjal. Mergo napa sing paling rapuh, gampang terpengaruh urusan dunia niku wong wedok. Ngeten wong wedok kepencut kali dajjal mergo keduniaane. Mboten kok mergo dajjal ganteng, mboten dajjal iki elek kok ngeten nggih. Ning duwe kesaktian niku lho. Kalian Gusti Allah diparingi niku. Iya kepencut ngeten nggih, kekayaan harta dunia. Nah, mula nek krungu dajjal metu wis kancing lawang ning omah dikereng bojone anak wedoke perlu dirut ning nggon cagak. Gen ra metu ka omah. Gen ra krungu sisan tentang dajjal. Lan iki karena bahayane tentang dajjal. Kita berlindung saking dajjal, diajari Nabi doa niku ngene, Allahumma inna na'udzubika min adabil qabr wa a'udzubika min adabi jahannam wa a'udzubika min fitnatil mahya wal mamat wa a'udzubika min fitnati masihid ad-dajjal. Kalian membaca surat Al-Kahfi ayat 1 sampai 10, perlindungan saking fitnah dajjal. Nabi ngendika kenten hadis riwayat Muslim, man qara'a asra ayatin min awali suratil kahfi usima minad dajjal au kama qala Nabi. Nggih menika sapa wong sing maca utawa hafidho menjaga selalu membaca 10 ayat dari surat Al-Kahfi, piyambake dijaga dari fitnah dajjal. Awis saatu lajeng hadis niki, awis saatu fas saatu adaha wa amarnu. Lan wong niku ya gur nunggu tekane kiamat, padahal kiamat niku paling berat, paling pahit. Ngeten berat. Nek tekan kiamat ya amal ibadah wis ora kanggo. Ngamalo ngibadah nek wis sengenge jedul saking kulon pun mboten ditampa, mboten ditampa. Mula sebelum ketekan pirang-pirang niku wau para Bapak Ibu, kita panjenengan sedaya memperbanyak amal ibadah, ampun menyia-nyiakan umur, ampun menyia-nyiakan waktu kita. Karena waktu niku modal. Wong dodolan dikai modal anten mriku modale gur bali modal tok ora entuk bathi niku jenenge napa? Ya pok-pokan ngene. Lah niki kadang enten tiyang niku dikai modal entek nggih. Ora gur ora entuk bathi, modale men katut. Merantau mulih men njaluk di aja dikirimi mbokmu nek ora tok kirimi ra iso mulih aku. Entek kasak dengon-dengone kita nggih. Entek mulih men ibaratnya ora iso. Nah niki rugi. Nah semanten ugi yang sing menyia-nyiakan modal waktu, modal umur niki, besok ning dina kiamat kok ora entuk apa-apa malah justru etuke dosa. Wah niki rugi dobel niki kita. Rugi dobel. Puk-pukan men rugi lha apa meneh? Malah itu gur dosa, timbangan keburukane luwih akeh. Wah niki luwih nyilakani. Hadis berikutnya para Bapak Ibu, yang menika hadis menceritakan tentang perang Khaibar ngeten. Yang menika tesik hadis saking Abu Hurairah, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala yauma Khaibar, ketika perang Khaibar Nabi ngendika la utiyanna hadhihi rayata rajulan yuhibbullah wa rasulah yaftahullahu ala yadayhi. Jadi ceritane Khaibar niku enten benteng jumlahe 7. Niku wangel dikalahke, angel digempur wekdal semanten. Enten satu benteng sing pimpinane
nggih canggih. Piyambake kuat benteng angel dikalahke. Angel dikalahke. Lah dal semanten bolak-balik gurdru mawon ora iso kalah. Terus Nabi ngendika suatu hari, aku bakal ngei gendera kepemimpinan iki nyanggone wong sing cinta Allah, cinta Rasul. Neng riwayat lentune, dhek ya dicintai Allah, dicintai Rasul. Lan bakal memenangke peperangan sesuk ki mau. Wah. Para Bapak Ibu, Nabi memotivasi sesuk arep ngei gendera kepemimpinan, artinya sesuk Nabi arep ngangkat pemimpin sing dhek cinta Allah, cinta Rasul, lan dicintai Allah, dicintai Rasul. Dan bakal menang enten peperangan niku wau, 3 keutamaane. Cinta Allah, cinta Rasul, dicintai Allah, dicintai Rasul, bakal memenangkan peperangan niku. Kabeh para sahabat wekdal semanten pengin milik. Mboten kok mergo pengin dadi pimpinan, mboten. Mula enten mriki Umar radhiyallahu anhu, ma ahbabtu al-imarata illa yauma idin. Aku sadurunge ora seneng karo sik jenengane dadi pimpinan, didadekke wong ngarep. Wong sing ning ngarepe ora seneng. Kecuali dina kuwi tok. Mergo apa? Mboten dikejar masalah kepemimpinane, tetapi sing dikejar angsal stempel dhek dicintai Allah, dicintai Rasul. Nabi langsung sing ngendika. Jadi para Bapak Ibu aslinipun ambisi dadi pemimpin enten gen Islam niku minimal tercela utawa mboten parang. Karena pemimpin niku berat. Nabi ngendikake bi'sal fatimah Nabi ngendikake nggih menika nikmal murdiah wa bi'sal fatimah. Pemimpin ki sak penak-penake wong sing nalikane nyusoni lan sak rekoso-rekosone wong sing disapih. Tegese pripun? Pemimpin kuwi ning donyane kepenak, entuk fasilitas, diajeni wong pirang-pirang menghormati, entuk nggih enten mriku disegani kalih masyarakat. Ning besok ning akhirat susah kaya dene wong sing disapih. Bayi niku nek disapih lak nggih angel rewel ngoten niku nggih. Angel berat besok neng akhirat tanggung jawabnya gede. Neng akhirat besok bakal diurus pimpinan niku. Nah, mila enten Islam aslinya ambisi dadi pemimpin niku mboten parang. Cuma niki Umar pengen niku mergo kabeh sahabat bahkan pengen mergo itu stempel dicintai Allah, dicintai Rasul lan bakal memenangke peperangan. Akhirnya fatasawartu laha rojaan an uda'alaha. Terus waktu itu pas dikumpul ke esok-esok apel, cara sakniki apel pasukan kalih Nabi sing mimpin, kabeh padha dengengek, padha wis esuke wis adus resik ngoten nggih. Nganggo minyak wangi. Kabeh siap nek ditunjuk Kanjeng Nabi. Nah, ternyata lah kok fada'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ali bin Abi Thalib. Nabi lah malah goleki Ali. Lali nang ngendi iki? Wah, kabeh langsung nglentruk ngeten. Waduh, doaku iki ngono. Akhirnya ceritane enten sing nyanjangi Ali Nabi sakit mripate. Beleken napa-napa ngoten. Sakit Nabi. Lah nyanti kok lara pokoke celuk rene, celuk. Nah, diceluk teng Nabi didongake dal semanten. Allahumma adhibil harra wal kharra. Ya Allah mungkin jenengan menghilangkan panas lan dingin sangka Ali. Ya betul. Mari genderane fa'atahu iyyaha. Ali dikei gendera kepemimpinan niku mau. Akhire waqala Nabi ngendika imshi wala taltafit hatta yaftahullahu alaika. Wahai Ali, mlaku kanthi sak sing alon-alon, sing penuh dengan perhitungan. Lan aja noleh-noleh sampai Allah memenangkan nyanggone awakmu. Fasara aliyan syai'an tsumma waqafa wa lam yaltafit fasaraha. Ya Rasulullah, ala madza uqatilun nas. Nah, dal semanten Ali siap mangkat perang, boten tolah-toleh nggih. Terus enten mriku Ali tanglet, ya Rasulullah, kula perang niki pripun niki, strategi ajakane pertama napa? Nabi ngendika qatilhum hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Fa idza fa'alu faqad mana'u minka dima'ahum
dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha wa hisabuhum 'ala Allah. Ya awakmu perangono wong-wong Yahudi kuwi mau, ceritane merangi wong Yahudi ini. Sampai dhewekne gelem bersyahadat asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ketika dheweke wis gelem syahadat, ya berarti wis mencegah saka hartane lan nyawane kecuali dengan hae. Adapun hisapane besok neng ngersane Allah. Tegese ketika wis gelem syahadat ya wis aja mbok perangi. Adapun syahadat iki ikhlas apa ora, ha iki gen urusane dekne karo Gusti Allah besok. Urusane ati manusa ora nek sing ngerti. Ngaten ora Bapak Ibu. Berikutnya bab al-mujahadah, bab tentang bersungguh-sungguh. Kita ngibadah niku ya balapan, ya ditenani. Nek ora ditenani ngibadah ki mboten kelakon. Mboten kelakon. Allah taala ngendikaken walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Wong-wong sing bodoh tenanan di dalam jalanipun Allah, Allah bakal menunjukkan jalan-jalanipun. Bakal nuduhke dalanipun Gusti Allah. Artinipun tiyang nek berusaha ibadah nekuni satu ibadah, amal ibadah bakal dibukake ibadah-ibadah liyane. Tiyang sregep dzikir engko dibuka ibadah liyane engko ya dadi ngelakoni kebaikan niku enteng. Utawi enten ulama sing ngendikake tiyang nalikane belajar sungguh-sungguh sinau agama tenanan engko bakal dimudahke kanggo piyambake beramal. Kanggo piyambake kangge beramal. Mula kadang tiyang para Bapak Ibu belajar ilmu agama wis sering tumut kajian pun ngertos banyak ilmu, mendengarkan banyak ilmu kok ngibadahi jek males niku perlu ditangleti. Ngaji ku ki jane wis ikhlas tenan apa urung? Ngaji ku ki tenanan apa urung? Kok tak praktekke apa sing tak krungu kok ijek abot. Ngaten kita. Kadang ngenten tiyang niku nggih, kita pun ngertos ilmu tentang salat duha, salat tahajud, tentang zikir, baca Quran dan banyak amal-amal lain tuh. Ini kok ijek abot. Ha niku ditangleti. Niku wau. Tanglet teng kene atine dhewe-dhewe. Ngoten. Wa innallaha lama'al muhsinin. Gusti Allah enten mriku menyertai tengene tiang-tiang sing berbuat baik. Nah niki lah para Bapak Ibu, jihad pertama niku nggih menika jihadun nafas. Wa huwa al jihadul akbar. Ulama ngendikaken jihad melawan diri sendiri, melawan hawa nafsu niku jihad sing akbar. Jihad sing besar. Ngaten. Allah ngendikaken wa dzakir isma rabbika wa tabattal ilaihi tabtila. Ilingo nyebuto kan asmanipun Gusti Allah kanthi wa tabattal ilaihi tabtila lan menfokuskanlah waktumu kanggo Gusti Allah. Tegese kita niki kan dzikir teng kene Allah, kan nyebut-nyebut asmane Allah lan kan mengkhususkan waktu kanggo Gusti Allah. Mengkhususkan waktu kanggo Gusti Allah. Enten waktu-waktu sing khusus nggih Gusti Allah. Mboten ming dingge urusan keduniaan mawon. Ingkoti ilaihi maksudnya. Ingkoti ilaihi. Nyebut asmane Allah niku nggih zikir. Membaca Quran, karena baca Quran itu termasuk afdholi zikir menurut ulama. Lan zikir-zikir lentune. Zikir niku enten 3 tingkatan. Pertama, zikir sing paling rendah nggih menika zikir sing ning nggon ati, tegese eling karo Gusti Allah ning lesane mboten umi-umi. Niki zikir sing paling bawah, sing paling tingkatannya paling bawah. Artinya seseorang ijik kelingan Gusti Allah sehingga menahan enten mriku larangan-laranganipun, ngerjakke perintahe. Nah, merkalih zikir sing berikutnya nggih menika zikir termasuk nggih zikir sing paling bawah. Nggih menika zikir lesane tok ning atine ngrambyang. Kita tahu napa sering ngoten niku. Sering kata. Tahu napa sering. Nek tahu napa mboten iki kita tahu napa sering nih. Sok malah sering. Zikir ning atine ngrambyang mboten sado-ado. Salat niku lak nggih sing diwaca
doa-doa asmanipun Allah. Ati kita niku lho sok mboten fokus utawa akeh mboten fokuse, akeh mboten khusuke. Lah niku para bapak ibu niku zikir sing termasuk rendah, zikir sing paling tinggi nggih menika ya lesane ya atine. Lesane sing disebut-sebut asmanipun Allah, atine dieling-eling Gusti Allah. Ngeten nggih. Nyambung. Mula nek saged zikir niku ya dihayati, gen iso menghayati, ngerti artine subhanallah. Napa artine? Maha suci Allah. Alhamdulillah. Sedaya puji kagungane Allah. Lajeng Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Dan zikir-zikir lentune kita ngertos artine, kita lebih menghayati. Niki lan ken mengkhususkan waktu ibadah kangge Gusti Allah. Ngeten. Lajeng Allah dawakan wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Ngibadah nanggone Gusti Allah sampai ketekan al yakin. Al yakin niki maksudnya pripun? Nggih menika kematian. Mboten kok nek wis yakin orang ibadah niku mboten. Yakin niki ibadah. Ngibadah nanggone Gusti Allah sampai ketekan kematian. Nah, sampai ketekan kematian. Artinya kita niku kan berusaha terus sampai ngibadah niku mentoke meninggal dunia, mentoke sampai dipundhut kalih Gusti Allah. Sampai dipundhut Gusti Allah. Berikutnya Allah ngendikaken wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallahi huwa khairan wa a'dhamu ajra. Apa wae sing mbok amalan apa wae sing wis mbok dhisikke berupa kebaikan bakal mbok temoni ning ngersane Allah dengan kondisi lebih baik dan lebih besar pahalane. Surat Al-Muzammil ayat 20. Artinya Gusti Allah niku pun janji ngamal napa mawon bakal dilipat gandakan. Nek nganti ora ditenanani rugi. Rugi para Bapak Ibu. Kita kedaeling amal ibadah kita niku dilipat gandakan kalih Allah. Nek mboten tenanan rugi. Mula perlu mujahadai ditenanani. Allah ngendikaken wa matun fikum min khairin fa innallaha bihi alim. Napa mawon sing kita infakkan berupa kebaikan niku Allah Gusti Allah niku Maha pirsa, tegese bakal dibalas, bakal diganti. Niki wau. Artine kebaikan sing kita kerjake, sing kita keluarkan harta arupa infak sedekah niku diganti oleh Gusti Allah. Nek kita nganti ora tenanan niku rugi ngoten lho. Rugi. Ngeten. Kayak dene kita mungkin momen ibadah kita semangat iku nalikane Ramadan. Ramadan niku amal ibadah dipun lipat gandakan nek sampai kita enten mriku mboten tenanan rugi. Muga Nabi ngendikake raghima anfu rajulin dakhalahur Ramadan hatta yansalikha lam yughfarlah. Rugi seseorang ketika ketemu Ramadan nganti rampung kok urung diapura ganjarane, wah rugi niku. Soalnya kesempatan emas. Kebaikan dilipat gandakan lebih daripada hari-hari biasa. Nah, mila para Bapak Ibu, intinipun kajian kita dalu punika tentang memanfaatkan modal sing diparingi Gusti Allah. Arupa umur waktu kita manfaatke betul. Nek kita sampai nglirwake benjing ketemu Gusti Allah ora duwe apa-apa atau bahkan malah jomplang akeh dosane daripada kebaikane niku jelas rugi double. Mila ibadah niki perlu kita tenani lan perlu kita seriusi. Kita balapan lan kita tenani. Salah ngaten kita salat Isya rumiyin kathah kita langkung pamunten sagengipun. Sallallahu alaihi Muhammad wa alihi Muhammad wa akhiru da'wana alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.